Prabu Duryudana Warining sun Werkudara den aparat alun mijiling tangan ika Pandhita kang binarya wangsit pinto bombang Indra kombange sapa madu sarining talang Susu angin ngendikane Medarno ngelmu kang sakata Mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening bela pesta maksih lestantun tampeng dudut sinantur tutur katela tetula tulat mring radeng paradya wini sudha trengkang dinama dama pinardi tameng lalata mangku tekap wasananing gupita tong renggeng mralambang matumba-tumba marmo panggung sang Purwengkata Sedebyar dumading Mayang Purwa
pakaning kandha narik nuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen naras saya karos mulajari wang rasa wani weruhing diri rasa rumangsang ilir jalma ngilu kaca jareh wis nakup cang carita lo bejewus gemelar jroning pakliran jaga satria mriksani pagelaran ing Purwa Surya Candra ndarum nyawang kartika wis kinurba kudrateng kawasa sahari ratri angudri pawana purwateging duksina gilur kumandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad pedhung lantangkar temangkar toya sinirambun toya jawah pating rempya dadya padhang ing kutu-kutu alang atuga buranana yang buranto dadya branan tanpa wicalan padang terawangane sinari sang Hyang Renawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat mitantuk mungup-mungup mungguing kalengan pukir abang merngangkah lamun kaeksayan dilat-dilat bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katon semeblak kanan gurung abang ismu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo ambang gunung yang biru moyo-moyo pucing gunung kinemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggun nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula dasi dene warasa angupaya buga garap tegal sawahe anglur silur tatan ana pedhote sinambi sendunan sesindenan mikul karo rukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sumur wangge Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing plat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut yudha rebut uja rebut kekuwung prandene tatan wonten ingkang amadhahi kuwunging praja negari ing Astina ya negari Gajahaya yang liman benawi yang guru Janggala apancor kena pambekaning kandha saroding mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pakut pegating maninggal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakreng kewisi sawane krebing jurang corong kinepung gosirong kinari swing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tunggang rembuyung royo-royo karang ketri rowe-roweron kalopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening nirtande ilene pinara para playune tinambi wadhuk binendung bendung kinarya hangeleni sawah yang mategalaning nara kesma mokal pangoleng tetane bebasan datan ana bumi sajengkang kang selo sedaya tunandurang kang ora kabi pandya penari siri anglar pasabinan yaya rukmi sareng pinangku pratiwi pategalan engko kula wijeng kang mbrunggu udungane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tewen sansaya ngrembaka amun siang aglaring mangunan lamun wanci sarep suri samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kenanjeng palang labet tebi saking tindak Durjana cuti samya sayog saeka kapti akare uring nusa bangsa duwe negari Ngastina wana ngimbangi gunung anggung renuk samara lestari runtumurun ratu merah satu dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebi saking lintasan saya sinan saya nada wida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jating jejiban kang wiji tempama wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya
kenging binasake negari Ngastina iku semula gemancik marang jaman Kecana panjang bunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah kartotata turtura harjo dasar guru kang gedhe bori padang jagatur guru setur tadu kuncarane lah sinta wau nata ing Ngastina wenang Raden Ujamodasa namaning Sanata Dasa 10 nama wis mestani jejulu Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Suyudana ya Sang Nata Prabu Jakapitana ya Sang Nata Prabu Jayapitana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Kendari Suta ya Sang Tripamangsah ya Sang Kurupati Nalindra pepakuning bumi lenggah siniwaka aning samadaning Damarjana binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari kawis ketinggal pepandir sagunggang samya semewa yayarumbing samudring daratan tatan kanton biswanipun Sang Hyang Ngunung tetungguling praja negari Ngastina menang Raden ucapna ingkang sowan ngabiyantara anengging pidaleming plasa jenar nenggih pepatin negari Ngastina Sang Rekana Pati Arya Sangguni ya Arya Suman ya Raden Dirgantalpati Sang Pati Arya Sangguni mengkeraken bulunggahipun ujung ngagung negari ing Ngastina nenggih pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra ingkang minangka pinutuping pasewakan ingkang sowan wonten sakingging piyambak nenggih satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma sumambung wiswanira Sang Hyang Prawadya Balasata Kurawa Tegambar mlabar yayah samudra datanpa tebi para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arapet pepet bibit para sasata topan denggul tatanpa selo labat sekadang marasiba anjawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu dayang mending mangsa labu payung megar mending jamur barating mangsa rendung tumbang ngrangap jati ngarani mangsa ketiga tumbang ngrangap kaya jati ngaran ing mangsa katiga prandinik tinggal tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngastina nadyan gegodhongan datan ana ingkang obah samirana datan mampah kabyar sumung swaraning pradangga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dadoku mangling wijiling pangandika Sang Nata Prabu Jayapitana ingkang dereng kababaring lisan Diwang Sukmana Pangadi Dewi ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Sangguni ayo dadekake kaget pengendira si paman Pati Arya Sangguni dene sira ingsun piji ana ngarsaning mandira paman Pati Arya Sangguni paman Pati Arya Suman nyawa-nyawa jimat sesemban kula nggih anak Prabu Jakapitana parang paduka anak Prabu Duryudana miji dumateng piswanipun ingkang abdi kepatihan nggir ing jawi sanget watosing manah pindharon salamba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras
Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih Dewaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Anak Prabu Jaka Pitana kawula nok ninggih. Paman Patyari Sengguni. Katiparanipun sira ingsun percaya minangka dadi batal wagiling ingsun. Pranata-tata rakiting kaprajan negari Ngastina. Marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kang karempin Paman Patyari Sengguni. Menawi paduka andangu bab tata rakiting kaprajan wonten praja negari Ngastina tartemtu sadaya tan badhe nguciwani para kawula samya sayek saeka kapti kariluring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridaning perang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartemtu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Paman Patyari Sengguni iki gawe bombong sartane gawe marem wondene jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip Paman Harya. Nok ninggih menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula boten badhe suwala nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula nok nanging dereng lan sampunipun kepareng ingkang bapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih. Anak Prabu Duryudana. Ibu-iban menapa walat ingkang badhe tumiba sartanipun dukaning Jawata ingkang badhe dipun tampi dening Kang Putrapun Duryudana. Wondene kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten gandeng jengantika Paman Patyari Sengguni menika minangka dados warangka praja negari Ngastina. Panjenengan ingsun menika ingkang minangka dados nalindra. Pramila sembahipun Paman Patyari Sengguni kula tampi dawah sami-sami. Paman Harya Sengguni mugi kaskecaken lenggah jengantika. Kawula nok ninggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula nok Bapa Deban Durna. Nun mangke Bapa Deban Sarawa Paduka Bapa Deban Durna saka lima ingkang arep putra pun Jaka Pitana ngaturaken karaharjan rawipun Bapa Deban Durna wonten praja negari Ngastina menika. Bapa Deban ing saka lima. Lole Astaghfirullah sila pertapa Samorante hawala gamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur. Lole tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu. Paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng pisuwanipun ingkang bapa ing sakalima anak Prabu kepareng wilujeng pisuwanipun ingkang bapa ing sakalima dinten sakmangke sowan wonten praja negari Ngastina boten manggalangan setunggal punapa. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Anak Prabu Bapa Deban Durna iki sampun kula tampi kula cancang pujang beni dumawing pijang ruketing perdaya ndadosaken cahya nercahya daging rakayiwanan boten langkung kaskecaken lenggah paduka Bapa Deban Durna. Nok nggih sampun boten kirang prayogi. Kakang Durna pripun dejune? Sampeyan teka kok wis gawe wong semene bengok. Kula niku nyemani sing telat niku wae kok debate. Kula cemani wong wedane metu bengi niku lole Adipati Arya Sengguni. Nggih Kakang Durna pun prayogi. Sampun. Dimas Kartomarma padha kanthi Raja Sapraptamu Dimas kadangipun Kakang Tirta Tinalang. Mbah nunut inggih Dewaji semban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Prabu Duryudana. Kala Prabu amiji dumateng piswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Para paduka ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya ingsun tampa pangestuku wae tampanana Kartomarma. Mbah nun menapa ingkang sampun paduka dawaken tartemtu kula sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paribendahan kasantosan sinuwun. Padha tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibu aja nganti kang padha saur manuk. Jenenging senedya mbabarake wigatining pasewakan. Mbah nun Dewaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan
Kula ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala sinuwun. Mbah niki. Nun panggi Pamandarya. Wondene pupu Nemban Durna. Mestine mawon damel kejut ora sing manah. Jengandika sami anggenyo rawuh wonten Praja Garing Astina. Wondene ingkang putra pun Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanatan ingkang sampun kelampan. Pupu Nemban saestu ingkang putra nyuwun pangapunten, nyuwun diagung pangaksama. Teka kraya-raya paduka Pupu Nemban Durna rawuh wonten Praja Garing Astina. Pupu Nemban miwah Paman Patihari Sengguni. Oh, kula nuwun sewu anak Prabu, nyawa-nyawa jimat sembanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kula nuwun sewu nggih. Sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing Sukalima minangka dados pujangga-pujangganing Praja Garing Astina. Ingkang bapa menika ingkang dados nujungipun anak Prabu Jaka Pitana ingkang tansah mulang paring inggih menika piwulangan agung wonten ngersanipun anak-anak kula pun para Sata Kurawa. Mboten kendhak kula tansah ngemong dhumateng pun kadang-kadang paduka inggih kalebet paduka anak Prabu Jaka Pitana. Inggih pun para Sata Kurawa nggih. Nggih. Pramila sampun ngantos wigaringa-ringa. Senajan ingkang bapa katimbalan wonten ing Wancirina, nadaring Wanciratri, tartemtu ingkang bapa ugi sowan wonten Praja Garing Astina menawi estu paduka anak Prabu Jaka Pitana menika mbetahaken dhumateng ingkang bapa ing Sukalima. Pupu Nemban Durna nggih. Pramila sakmenika kula nuwun sewu anak Prabu. Gandeng ingkang bapa ing Sukalima sampun tedhak wonten Praja Garing Astina. Malah samangke ingkang bapa nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa nungsung werta. Oh, menawi kepareng tumunten ngawadharing akatah nggih. Nanging menawi wadi tumraping para kadang setana miwah para nayaka, miwah para kawula. Awi kula dherekaken manjing wonten salebeting kedaton apan catur netra kaliyan ingkang bapa ing Sukalima. Senajan ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi anak Prabu. Mboten langkung kula nyadong dawuh timbalan paduka tartemtu ingkang pamaning kepatihan badhe nganglungaken jangga nilingaken karana mastuti sadatama paduka dawuh anak Prabu Jaka Pitana nggih, anak Prabu Duryudana. Jagat pangestu karo wayah loro jagat. Pupu Nemban Durna. Wonten timbalan paduka anak Prabu nggih. Estunipun anggenipun ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kelampan menika. Mboten langkung ingkang putra namung badhe sapirembagan ngrembak babagan inggih menika ingkang sampun kula raosaken tigang candra menika wonten Praja Garing Astina. Ingkang putra ngantos bingung prasasat pepes bayu kang tapis mboten mangertosi kados pundi malih anggen kula badhe mungkasi perkawis menika. Pupu Nemban mugi dados negawuningan bilih sampun wonten tigang candra rikalenggan sakmenika Praja Garing Astina menika taman pagebluk Mayanggara. Kamangka ingkang putra sampun madosi kekalangan Malaya animbali sawanipun Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna kinarya nambar kaning praja. Wondene ugi gagar wigar tatanantu karya. Pupu Nemban rawuhipun paduka Pupu Nemban Durna ingkang minangka pandhita ingkang estu sampun wegik sartanipun buntas dumateng ilmu utawi kaweruh babagan menika kawula sumanggaken wonten ngersanipun paduka Pupu Nemban Durna ing Sukalima. Pupu Nemban. Oh, lole gandang blekuduk manyar-manyar kamanaga kulaga prit gandel buntuting selikur. Kamanaga kulaga prit gandel buntuting selikur. Oh, anak Prabu Jaka Pitana. Lole sama lole. Nger Wonten timbalan ingkang bapa ugi kaget sareng nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu Jaka Pitana. Jalaran kula nuwun sewu lho nggih. Tigang candra kapengker menika ingkang bapa nampi sasmita saking para Jawata. Ingkang sampun katampi dening ingkang bapa ing Sukalima lumantaring pasumenan. Pupu Nemban Durna pikantuk sasmita saking para Jawata. Nggih. Sasmitanipun menapa Pupu Nemban? Sasmitanipun Jawata ingkang dipun tampi wonten kersanipun ingkang bapa menika samangke bilih para Jawata badhe matedhaken wujudipun kanugrahan.
wondene kanugrahan menika samangke badhe dipun tampi dening Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Badhe tumedhak wonten Praja Negaring Astina. Dayaning kanugrahan menika badhe dipun raosaken ayem tata titi tuwin tentrem dening para kawula sak Praja Negaring Astina wonten ing Kutha Gara ugi ingkang mapan wonten ing Karang Pradisan. Wondene kanugrahan menika kala wau sinebat inggih menika Wahyu Purbakayun. Wahyu Purbakayun. Wahyu Purbakayun. Sanes Wahyu Purbacarita sanes. Wahyu Purbacarita menika menawi disingkat PC. Wila Kakang Durna PC bara. PC iki apa? PC iki ora iso ndelok. Purbacarita. Nek disingkat PC. Oh nggih Kakang Durna nggih. Wahyu Purbakayun. Wahyu Purbakayun. Nggih. Dik Juni nggih, Dik. Wahyu Purbakayun niku tegese napa mang jlentrehke ben dipidhangetke karo Anak Prabu Jaka Pitana. Oh, Wahyu Purbakayun. Purba menika nguwasani, kayun menika karep. Purba menika nguwasani. Lajeng kayun menika pikajengan utawi karep. Leres, leres, nggih bener. Wahyu Purbakayun. Purba menika nguwasani, kayun menika karep. Teges sinten ingkang saged nguwasani dumateng kekarepanipun ing samangke badhe tumedhak wujudipun Wahyu Purbakayun sartane badhe karaos ayem tata titi tentrem salebeting lair ugi patosipun. Nuwun sewu lho Anak Prabu, senajan Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika sampun mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda mboten wonten luputipun menawi ing samangke Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kedah laku tapa brata talak brata laku preatos inggih menika kayuh wujudipun Wahyu Purbakayun menika Anak Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Paman Arya wonten timbalan Anak Prabu. Kados pundi menggah dawuhipun Bapa Debaturna? Nuwun sewu nek kula kok kurang percaya. Kirang pitados sababipun kados pundi? Kakang Durna iki biasane wong ora tau percaya kaliyan ingkang nami Wahyu. Nggih. Kakang Durna niku mboten nate percaya kalih sing jenenge kanugrahan. Sing kandhas apa? Lho nyatane sampean dhewe sing kulina ngomong ngono. Oh, kula kulina ngomong ngono ki merga kula urung ngerti dhewe, Dewate. Tegese kados pundi? Kula iso ngomong kaya ngoten niku kula iso ngarani nek Wahyu niku mboten nanten. Kula iso ora percaya karo wujuding kanugrahan niku merga kula dereng tau tate pikantuk wujuding kanugrahan. Wela saiki sampean percaya. Dasare apa kok sampean iso percaya karo Wahyu, sampean iso percaya karo kanugrahan? Dasare kula sampun ngimpi. Ngimpi napa? Ngimpi pasumenanipun ingkang Raka ing saka lima menika samangke wujud sasmita saking para Jawata bilih Anak Prabu Jaka Pitana sumawi ingkang bapa ing saka lima menika kedah gayuh wujudipun Wahyu Purbakayun. Lah tak takon, pripun? Kira-kira sampean diimpeni kaya ngono ki sampean wis kelakon gayuh apa dereng? Durung, Dewate. Kira-kira nek durung gayuh ki apa sampean wis iso diarani sartane wis iso diwestani nek sampean wis gayuh wujude kanugrahan? Nggih durung. Lah nek ngono kok kena ngapa sampean percaya? Oh, Dewate ngeten nggih Dewate. Pripun Kakang Durna? Sing jeneng wong urip wonten ing alam padang menika tah neter dumateng ketrimaning gesang. Wela ngaten. Nggih. Neter dumateng ketrimaning urip. Sasapa ingkang tekun mesti bakal tekan. Ngaten. Nggih. Niku kula nemu teng dalan niku kata-kata niku wau. Nggih Kakang Durna nggih. Nuwun sewu lho Anak Prabu. Paman Arya kados pundi? Nek ingkang bapa ing kematian kok kula niku mboten percaya karo sing jenenge Wahyu, kula mboten percaya kalih sing jenenge kanugrahan. Dewate, pripun Kakang Durna? Sampeyan ora percaya ya ora usah melu-melu perkara sing ora patut sampeyan eloni. Lho lire kula niki mringgake becik. Merga nuwun sewu, miturutipun Patih Harya Sengguni pitutur wonten ing kepatihan Plasa Jenar menika. Wong sing kedunungan Wahyu niku ya wong sing kekemul bondo donya. Wong sing kedunungan Wahyu niku wong sing iso mengku kebawat keperintah negara sing jajane amba. Wong sing kedunungan kanugrahan niku wong sing duweni derajat pangkat bondo donya miwah panguwasa. Lah sakmenika kula aturi nyawang Anak Prabu Jaka Pitana menika kirang mukti kados napa ta coba? Anak Prabu Jaka Pitana menika kirang sugih kaya ngapa wong seprapat jagat menika bondo kagunganipun Anak Prabu Jaka Pitana.
niku nek miturutipun ingkang raying kepatihan kaya ngoten niku Kakang Durna. Oh, Depate, bener Depate bener sing tak omongke kuwi bener. Benere kados pundi? Nuwun sewu. Bener pancen anak Prabu Duryudana menika ngadurungan wahyu utawi kanugrahan. Nggih. Ning nuwun sewu, ingkang dipun tampi dening anak Prabu Jaka Pitana menika nembe kanugrahan lahir. Kanugrahan lahir niku bandha donya, terus derajat pangkat, terus panguwasa, terus bojo 5. Lho. Sampeyan ki aja ngajari sing ora-ora lho. Mboten napa-napa kula ngajari Mas Agung kok. Aja kaya ngono kuwi to Kakang Durna. Bandha donya derajat pangkat. Niku pancen estu niku kanugrahaning lahir. Nggih. Niku kamulyaning lahir. Nggih. Niku kabeh diduweni dening anak Prabu Jaka Pitana. Ning Dewate kula tak takon, dos pundi? Napa sepisan kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika nate ngraosaken raos ingkang tentrem? Napa sepisan kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika nate jenjem manahipun? Mung merga gagas sok kapan lek arep ngrembug patine para Pandhawa? Oh, mboten kurang-kurang lek ngrembug niku Dipate. Kula niki pun nganti mboten kurang-kurang. Lek kula damel syarat Srana Karti sampai kajeng mateni Pandhawa. Ning nyatane sak menika namung klekus. Nggih, klekus niku mboten wonten asile. Lajeng salajengipun kados pundi? Pramila menawi nuwun sewu anak Prabu. Bapa Durna kados pundi? Menawi paduka andhahar dumateng aturipun ingkang Bapa ing Saka Lima samangke sampun ngantos paduka anak Prabu ketrayalan laku priatos tapa brata. Malah samangke ingkang Bapa ingkang badhe nyuwun pamit medal saking Pasilan samangke badhe gayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun anak Prabu. Jagat Dewa Bathara Bapa Nemban Wonten timbalan ngraos tentrem manahipun ingkang putra pun Duryudana. Sareng kula tampi dawuh pangantika paduka Bapa Nemban Durna. Oh, menawi ngaten paduka saruja nggih menawi ingkang Bapa badhe gayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun. Bapa Nemban Wonten timbalan lair lan batos kula sarujuk. Awit kula kinten sareng kula petang, kula gelar, kula gulung. Pangandikanipun Bapa Durna menika leres, kula menika sampun ngukup kamulyan lahir nanging kula dereng ngukup kamulyan batin. Pramila samangke kula ngrumaja ngisartanipun kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi paduka Bapa Nemban Durna ing Saka Lima badhe sagah gayuhaken wujudipun Wahyu Purba Kayun Bapa Nemban. oh lole Dipate pripun Kakang Durna modare sampean lho modare pripun oh masukanmu Radingga sampean rekane arep mblithuk anak Prabu Jaka Pitana oh panjenengan iki Nalendra sing wegik panjenengan iki Nalendra sing wasis sagendakan iki ngendikane sampean ora Radingga ya wis ben kula ora dipedulikan ya mboten napa-napa dasare kula oleh tekan mriki telat telat menikete beda dhewe sampean niku nggih Kakang Durna nggih Bapa Nemban wonten timbalan lajeng tindak paduka Bapa Nemban Durna samangke badhe tindak benjang menapa? Oh anak Prabu mboten ketang sambung abacala lintang tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit badhe madal Pasilan bidal dinten sak menika gayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun. Lajeng kula nuwun sewu. Wahyu Purba Kayun menika samangke badhe tumedhak wonten pundi? Wahyu Purba Kayun menika lumantar sasmitaning dawa ingkang sampun ingkang Bapa tampi. Wahyu Purba Kayun badhe dipun tumedhaken wonten ing salengkae ngarga Mataya nggih wonten ing pucahe ngarga Mataya. Ngaten Bapa Nemban. Iya. Garana Prabu kula nyuwun pamit. Ngatos-atos. Kula nderekaken tindak jengkar paduka Bapa Nemban Durna sampun ngantos kados lare alit. Iya, anak Prabu donga pangestu ingkang kula suwun anak Prabu. Budaya negeri sajroning negara seni kagawan yo sami lestari kang kagunane suratira sayane
gelar wantan mun saratina dereng kokonang surem sorote tan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasaring mangsa katika mendak alun tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti magawe apranta yen nganti magawe apranta Jagat Dewa Bathara Paman Padari Sengguni nyawa-nyawa jimat sesembahan kula wonten timbalan anak Prabu kula kinten panci leres ngatikanipun Bapa Nembadurna jalaran ingkang putra menika sampun nguguk bondo donya derajat pangkat panguwasa menika sampun boten kirang-kirang nanging saben dinten rinten lan dalu ingkang kula ajab menika namung padinipun para Pandhawa samangika kandheng sampun tinar buka manahipun ingkang putra kula kinten anggen kula badhe kaya wahyu menika wigati tumrap diri pribadinipun ingkang putra Kunjaka Pitana Paman Arya nuwun sewu anak Prabu sing dingendikake Kakang Durna kala wau menika kula nuwun sewu pancen leres miwah bener ingkang dipun ngendikaken Kakang Durna nanging mugi ndadosna ing kawuningan bener menika kaperang dados tigang perkawis inggih ingkang sepisan bener tumrap awake dhewe menika pancen bener tumrap diri pribadinipun Kakang Durna nanging dereng kantenan menawi bener tumrapipun tiyang sanes nggih angka kalih bener tumraping bebrayan sakala mangsane tumrap diri pribadi mboten leres nanging tumrap bebrayan agung bener niku ingkang dipun wastani bener bebrayan nggih Paman Arya nggih inggih lajeng ingkang angka 3 menika bener tumraping sing gawe jagat menika mbuh titah arep nganggep menika lepat titah arep nganggep menika mboten leres ning nek menawi Gusti sampun dawuh menawi menika perkawis menika bener titah mboten saged suwala malih nggih
Lajeng ngendikanipun Bapak Durna mriku kala wau. Menika kala wau bener tumrap awakipun piyambak. Cobita kula nuwun sewu. Kurawa niku dereng nate sepisan kemawon nampa wujuding wahyu. Merga jarene alesane neka-neka Kurawa ki kurang le prihatin, Kurawa ki le kokean le tumindak angkara. Lah sakmenika kula nuwun sewu Pandhawa menika sampun wungsal wangsul nggayuh wujudipun kanugrahan. Pandhawa menika mun bola-bali nampa wahyu, ndile wahyu wiji mulya, ndile wahyu katentreman, ndile wahyu cempaka mulya, wahyu ais pokoke akeh banget menika. Menika nak ming Ngayawarata nggih. Ngayawarata tegesipun menika wahyu menika mboten wonten wujudipun. Samenika kula tak takon nek pancen wahyu menika mawujud wernane napa, bentuke kaya ngapa? Apa wahyu menika werna ijo, apa werna abang, apa werna kuning, apa werna biru? Nek bentuke apa bentuke bunder, apa bentuke kotak, apa lonjong, apa gilik, apa cendhek, apa dawa, apa gedhe, apa cilik. Niku wahyu niku. Nek pancen Pandhawa nampa wahyu bola-bali nek pancen wahyu mawujud sakmenika kula aturi menggalih sampun ngantos sak mangke kebacut sampean ketayalan dawuh kalian Kakang Durna madosi wonten pundi wujudipun wahyu Purbakayun nanging wahyu menika mboten wonten wujudipun. Cukup. Paman Haryo sampun. Kula kinten dinten sak mriku kula mboten badhe mailu dhateng ngendikanipun Paman Pati Haryo Sengkuni. Jalaran mbok bilih Jengandika Paman Haryo Sengkuni nganggep beneripun ingkang putra menika bener tumrap diri pribadi kula. Nanging apabila sampun menawi ati kula sampun mantep, menawi manahipun ingkang putra sampun mathuk, sampun gathuk, sampun sampeyan mriku Rangkanata, kula ingkang dados Nalindra, kula ingkang menang Murba lan Wasesa. Pramila sampun sekeranjang koplak ngendikane Paman Haryo mboten ajeng kula pidhangetke, nanging kula menika badhe tansah jampangi lawan laku jantranipun Purbadurna. Nggih sampun. Mboten mailu kali atur kula mboten apa-apa kok nggih. Kula cumadung dawuh. Kartomarma wonten timbalan sinuwun. Bubarang kampun dosipun Sun Kuntur Kedaton. Nonon ngestaken dawuh nyuwun pamit matal wasilan. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik. Paman Haryo. Paman Pati Haryo Sengkuni. Paman kula sejenar. Paman Pati Haryo Sengkuni. Paman Haryo, man ditimbali. Jare arep melu. Sampeyan ditimbali kok kaya ngono. Paman Haryo. Wonten timbalan anak Prabu. Samangke kula aturi nderekaken salaku jantranipun Bapak Durna. Keparengipun Kepiyano barisane Pursata Kurawa. Nona ninggih nyuwun pamit madal wasilan. Katos-atos sampun kados lare alit. Kartomarma kaya ora ana dawuh maneh.